karena biar. Ayo kasih. Ayo tak sih. Ayo pan habis piyo. Gone. Woi, bemu ngomong ini, bemu ngomong bemu. Oh iya. Udah enak ya? Iya. Ah ngeleh poso-poso ngene iki. Wih. Kayak opo iki? Ngopo iki? Jendep sik lah. Ngopo iki? Ayo. Ayo kita ngopo kuwi? Kita ngopo? Tawan jar. Piye. Hambur wis kadung ayo lah. Oh, piye jane poso-poso mangan ning kene. Kalian tuh anak muda. Oh. Ayo ngejain dhisik kok. Wis ora tukaran. Siapa ora segone? Entek. Ora bagi-bagi barang. Sik. Aku wis tau ngurus sampean muka to. Oh, apa ndi buktine ki ndi? Kae. Enak, Potong-potong gembora konangan wong. Kok nak ngaji? Tomo gimana yuk? Ayo kali ini. Oh, iso kilaf aku. Gue sing ini. Ini wae. Besok baleni neh. Kok ngajari? Ayo lah, amel pura. Melu. Ayo nak melu. Ayo. Yo. Thank you.